Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu utawi cerita. Al-hikayatu adapun kisah al-ula kang kawitan yang awal iku fi mas'alati sunniyati idamati ludui tetep ing dalam jelasake masalah dan sunahake langgengake wudu. Iku fi mas'alati sunniyati idamati ludui tetep ing dalam jelasake dan sunahake langgengake wudu. Inna imam Syafi'i saat temani Imam Syafi'i. Inna imam Syafi'i saat temani Imam Syafi'i radhiyallahu anhu iku zaron nyambangi sopo Imam Syafi'i. Iku zaron nyambangi sopo Imam Syafi'i mendatangi al-imam Ahmad ing Imam Ahmad bin Hanbal. Al-imam ing imam rupane Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal. Kapan beliau menjambangi data yaumin ing dalam suwiji dina, data yaumin ing dalam suwiji dina, fidarihi ing dalam omahe Imam Ahmad bin Hanbal, fidarihi ing dalam omahe Imam Ahmad bin Hanbal. Wa ba'da matana walalan ing dalam sawise oleh berkoleh sapa Imam Syafi'i lan Imam Ahmad. Wa ba'da matana wala lan ing dalam sawise oleh berkoleh sapa Imam Syafi'i lan Imam Ahmad setelah beliau mendapatkan to'amal asya'i ing panganan sore. To'amal asya'i ing panganan sore, makanan sore kalau dimuroti makanan malam. Sawiyatan kang den masak, sawiyatan hale kang den masak, sawiyatan yang dimasak. Nama mongko makan turu, nama maka tidur sapa al-Imam Syafi'i, Imam Syafi'i fi ghurfatihi ing dalam kamar Imam Syafi'i, fi ghurfatihi ing dalam kamar Imam Syafi'i. Wa fi sobahi lan ing dalam waktu subuh, wa fi sobahi dan di dalam waktu subuh. Kolas ngucap sapa bintul imami putrine imam, sapa bintul imami putrine Imam Ahmad li abiha maring bapake bintul, li abiha maring bapake bintul. Ya abatah duh bapak ingsun, ya abatah wahai bapakku. Ahada ono to utawi iki rojul, ahada ono to utawi iki rojul. Apakah laki-laki ini huwa yohada, huwa yohada iku Syafi'i Imam Syafi'i, iku asyafi'i Imam Syafi'i. Apakah laki-laki ini Imam Syafi'i? Rupane Allah di wong, rupane Allah di wong kunta kang ono sinten tuan, kunta kang ono sinten tuan iku tahaddatsa cerita-cerita sapa tuan, iku tahaddatsa cerita-cerita sapa tuan menceritakan anhu saking alladhi, anhu saking alladhi. Apakah beliau yang panjenengan ceritakan? Qolan jawab sapa Imam Ahmad, qolan jawab sapa Imam Ahmad laha maring bintun, laha maring bintun ing jawaban na'am ya benati, na'am nggih ya benati wahai anak wadon ingsun. Qolat ngucap sapa bintun, qolat ngucap sapa bintun lahu maring Imam Ahmad, lahu maring Imam Ahmad. Laqad lahadtu yakti teman-teman melirik sapa ingsun, laqad lahadtu yakti teman-teman melirik sapa ingsun. Sungguh aku melihat alaihi ing atase Imam Syafi'i, alaihi ing atase Imam Syafi'i salah tata umurin ing telu pira-pira perkara, salah tata umurin ing telu pira-pira perkara. Saya melihat kepada Imam Syafi'i tentang 3 hal. Rupane annahu sak temani Imam Syafi'i, rupane annahu sak temani Imam Syafi'i iku indama qadimna ing dalem nalikane nyuguhake sapa kita, iku indama qadimna ing dalem nalikane nyuguhake sapa kita, ketika kita menghidangkan lahu maring Imam Syafi'i, lahu maring Imam Syafi'i atau ama ing panganan, atau ama ing panganan akala mongko dahar sapa Imam Syafi'i,
akala maka makan sapa Imam Syafi'i katsirun kelawan akeh. Ketika kita hidangkan beliau makan sangat banyak. Lawa indama dakhala ing dalem nalikane manjing sapa Imam Syafi'i, ketika Imam Syafi'i masuk al-hufata ing kamar lam yakum mongko ora jumenengi sapa Imam Syafi'i, tidak melaksanakan liusolliya krono arahe salat sapa Imam Syafi'i, liusolliya dengan tujuan salat sapa Imam Syafi'i kiamat laili kelawan salat ungi. Ketika beliau masuk ke kamar, beliau tidak salat malam. Wa indama sholalan ing dalem nalikane salat sapa Imam Syafi'i, ketika beliau salat bina kelawan kita al-fajr ing salat subuh, sholat mongko salat sapa Imam Syafi'i, Sholat min ghairi ayatawaddoa, saking tanpa yeto wudu sapa Imam Syafi'i. Ketika beliau sholat dengan kita, beliau ndak wudu. Wa idalan ing dalam nalikane sobaha, ketika subuh bil imami Ahmad kelawan Imam Ahmad, yuwajihu madhab sapa Imam Ahmad, yuwajihu menghadap sapa Imam Ahmad al-Imam Syafi'i Imam Syafi'i bil mulahadati kelawan piro-piro lirikan as-salati kang telu. Kemudian dihadapi sama Imam Ahmad dan ditanya tentang hal tiga tadi. Fa'idan mongko ing dalam nalikane yuwajihu bi Syafi'i kelawan Imam Syafi'i, yaruddu menjawab sapa Imam Syafi'i ala Imam Ahmad ing atase Imam Ahmad. Fayaqulu mongko nuli ngucap sapa Imam Syafi'i, dawuh Imam Syafi'i lahu maring Imam Ahmad ing dawuh ya Ahmadu, munada mufrad ya Ahmadu. Laqad akaltu yakti teman-teman mangan sapa ingsun, kasiran kelawan akeh di annani krono sak temene ingsun, iku a'lamu ngerti sapa ingsun, mengetahui sapa ingsun, anna ta'amaka ing sak temene panganan tuan, iku min halalin setengah saking perkara kang halal. Saya makan dengan banyak, saya mengetahui makanan panjenengan iki halal. Wa anna kalan sak temene tuan, iku karimun wong kang longan, dermawan. Wa ta'amul karimi lan utawi panganane wong kang longan, wa ta'amul karimi utawi makanannya orang yang dermawan, iku dawaun tombo, iku dawaun menjadi obat. Wa ta'amul bakhili lan utawi panganane wong kang pelit, adapun makanannya orang yang pelit, iku daun penyakit. Wa ma'akal kulan orang mangan sopo ingsun, saya tidak mangan li asba'a krono arahe warik sopo ingsun, wa inna ma'akal kulan angin pestine mangan sopo ingsun, wa inna ma'akal tu dan sesungguhnya aku makan li atadawi krono amreh mengobati sopo ingsun, dengan tujuan mengobati bito'amika kelawan panganan tuan, bito'amika dengan makanan tuan. Wa ama'anani lan anapun sak temene utawi ingsun, iku lam agung orang jumenengi sopo ingsun, tidak melaksanakan al-laila ing salat wengi, ing salat malam kelawan al-laila kelawan salat wengi, iku fali annani krono sak temene ingsun, sesungguhnya aku iku indama wadatu ing dalem nalikane meletakkan sopo ingsun, ketika aku meletakkan roksi ing sirah ingsun, roksi ing kepalaku, la anama krono arahe turu sopo ingsun, li anama krono arahe turu sopo ingsun, nagertu mongko ningali sopo ingsun, kaana koyo sak temene, iku amami ing dalem ngarep ingsun, di hadapanku alkitab ono Al-Qur'an wa sunnah lan hadis,
wa sunnatalan hadis fafataha mongko buka fafataha maka membuka sinten Allahu Allah sapa Allahu Allah alaya ing atase ingsun alaya ing atase ingsun bisnaini kelawan dua binas bisnaini kelawan dua wasabina lan 70 tegese 72 apane masalatan min ulumil fikhi saking pira-pira ilmu fikih al-islami kang bangsa islami arep tukang ngarepake sapa ingsun yang menghendaki sapa ingsun an anfa'a ing yen luwih manfaat sapa ingsun an anfa'a ing yen luwih manfaat sapa ingsun biha kelawan masalah al muslimina ing pira-pira wong Islam falam yakun mongko ora ono iku hunaka ing dalam kono-kono waktu iku hunaka di dalam demikian waktu apa kesempatan di qiyamil laili maring jumenengi salat wengi li qiyamil laili dengan melaksanakan salat malam wa amma annamilan anapun utawi sak temene ingsun sesungguhnya aku iku salat sapa ingsun bikum kelawan sira kabeh dengan kalian semua al-fajr ing salat subuh bilairi wudu'in kelawan tanpa wudu bilairi wudu'in dengan tidak ada wudu fallahi mongko demi Allah mana mas ora turu mana mas tidak tidur opo aini meripat ingsun opo aini mataku hatta ujat tidak sehingga yento ngenyari sopo ingsun hatta ujat tidak sehingga yento ngenyari sopo ingsun al-wudu lakot bagi tulan teman-teman tetap sopo ingsun sungguh aku tetap tulan laini ing dalam dawane wengi tulan laini di dalam lamanya malam yakdonan halekan melek tidak tidur fasola itu mongko solat sopo ingsun bikum kelawan sira kabeh bikum dengan kalian al-fajr ing salat subuh biwudu'il isya kelawan wudu'e salat isya al-hikayatu utawi cerita ataniyatu kang kaping pindho iku fi mas'alati siwaki tetep ing dalem jelasake masalah siwak al-hikayatu utawi cerita al-ula kang awal iku fi suniyati siwaki tetep ing dalem jelasake den sunahake siwak disunahkan siwak indal wudu'i ing dalem nalikane arep wudu ketika ingin wudu kana ono sapa al-habib Ali bin Abdullah as-Segaf iku nasya lali sapa Habib iku nasya lupa sapa Habib miswakahu ing siwake Habib fil ghairati ing dalam alas fil ghairati ing dalam hutan lafalam ma'aroda moko ing dalam semangsane ngarepake sapa Habib Ali falam ma'aroda moko ing dalam semangsane menghendaki sapa Habib Ali ayatasawaka ing ento siwakan sapa Habib Ali ayatasawaka ing ento siwakan sapa Habib Ali liwudu ikrono arahe wudu liwudu dengan tujuan wudu tata karo mongko eling sapa Habib hu ing miswak tata karo mongko ingat sapa Habib ing miswak fa'amaru mongko perintah sapa Habib ba'dohum ing sebagiane pira-pira santri ayya syudda ing naleni sapa ba'dun atau menyiapkan al-khayla ing kuda wa ya'tilan nekani sapa Habib ing miswak bihi kelawan khailun bihi kelawan jaran mang al-hikayatu utawi cerita ini ataniyah aslinya ataniyah tukang kaping pindho iku fisuniyah siwaki tetap ing dalam jelasake dan sunahake siwak indah sholati ing dalam nalikane ngarepake sholat ketika ingin melaksanakan sholat yuhka dan ceritawake yuhka dikisahkan opo anna Shibli serta meni Imam Shibli iku ishtaro tuku sopo Imam Shibli iku ishtaro membeli sopo Imam Shibli siwakan ing siwak bidinarin kelawan rego sak dinar
bidinarin dengan harga 1 dinar. Wadhalikalan utawi mengkono-mengkono Imam Syibli ishtaro, wadhalikalan utawi mengkono-mengkono ana Syibli ishtaro, iku annahu sak temene Imam Syibli, iku annahu sak temene Imam Syibli iku hadaruhu teko hu ing Imam Syibli, iku hadaruhu datang hu Imam Syibli opo as-sholatu waktune salat, opo as-sholatu waktune salat. Walam yajid lan ora nemu sapa Imam Syibli, walam yajid dan tidak menjumpai sapa Imam Syibli siwakan ing siwak, siwakan ing siwak. Wa wajadalan nemu sapa Imam Syibli, wa wajadalan nemu sapa Imam Syibli rajulan ing wong lanang, rajulan ing wong lanang ma'hu kang iku tetep ing dalem sertane rajul siwakun utawi siwak. Faqala mongko nuli ngucap sapa rajul, faqala mongko nuli ngucap sapa rajul ing ucapan la abiuhu, la abiuhu ora adol sapa ingsun ing siwak, saya tidak menjual siwak illa bidinarin angin kelawan rego sak dinar, illa bidinarin kecuali dengan harga 1 dinar. Fashtaruhu mongko tuku sapa Imam Syibli hu ing siwak, fashtaruhu mongko tuku sapa Imam Syibli hu ing siwak bihi kelawan dinar, bihi kelawan dinar. Fakila mongko den ucapake, fakila mongko den ucapake lahu maring Imam Syibli opo anta utawi tuan, anta utawi engkau iku mubadirun wong kang mubadir, tashtari tuku sapa sira, tashtari engkau membeli siwakan ing siwak, siwakan ing siwak bidinarin kelawan rego sak dinar, bidinarin dengan harga 1 dinar. Faqala mongko nuli jawab sapa Imam Syibli, faqala mongko nuli jawab sapa Imam Syibli, hadhihi utawi iki sunnah, hadhihi utawi iki sunnah, iku sunnatun sunnah, iku sunnatun sunnah amarona kang perintah na ing ingsun, amarona yang telah memerintahkan kepadaku biha kelawan sunnah, biha kelawan sunnah sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Nabi ing dawu laula an asyuqa, lamun ora khawatir yen to ngabutake sapa ingsun, jikalau aku tidak khawatir memberatkan ala umati ngatasi umat ingsun, ala umati ngatasi umat ingsun, la amartuhum mongko yakti perintah sapa ingsun hum ing umati, la amartuhum maka sungguh memerintahkan sapa ingsun hum ing umati bisiwaki kelawan siwak, bisiwaki kelawan siwak indah kuli sholatin ing dalam nalikane saben-saben sholat, wa sholatunan utawi sholat siji, wa sholatun adapun 1 sholat bisiwakin kelawan siwak, bisiwakin dengan menggunakan siwak iku abdulul luwih utama, iku abdulul lebih utama min sabeina tinimbang saking 70, min sabeina daripada 70 apane sholatan sholate, apane sholatan sholatnya bila siwakin lawan tanpa siwak, bila siwakin dengan tanpa tidak menggunakan siwak. Lahwat dinarulan utawi duit 1 dinar, wat dinarulan utawi duit 1 dinar iku juz'un bagian, iku juz'un bagian min junahi ba'udotin saking suwiwine nyamuk siji, dari sayapnya 1 nyamuk, min junahi ba'udotin saking sayapnya nyamuk 1, lahwat dunia utawi dunia, kuluha yos kabehane dunya, kuluha yos kabehane dunya iku matusawi orang bandingi opo dunia, indallahi ing dalem sandingi Allah, di sisi Allah, junaha ba'udotin ing suwiwine nyamuk siji, junaha ba'udotin ing suwiwine nyamuk siji. Jadi dunia itu di sisi Allah tidak ada sebandingnya dengan 1 sayap nyamuk. Al-hikayatu tawi cerita atali satu kang kaping 3, yang ketiga iku fistih babi siwaki tetap ing dalam jelasake den sunanakene siwak, disunahkannya siwak indah kuli halin ing dalam saben-saben tingkah, indah kuli halin di tiap-tiap tingkah. Karena ono sopo ba'du talami di sebagian piro-piro santri, karena ono sopo ba'du talami di sebagian santri, iku yakro umoco sopo ba'dun, iku yakro umoco sopo ba'dun ala syaihihi yang ngatasi guruni ba'dun, ala syaihihi yang ngatasi yaini ba'dun, baba siwaki ing bab siwak, baba siwaki ing bab siwak. Fakola mongko nuli dawu, fakola mongko nuli dawu sopo syaihuhu guruni ba'dun,
sapa syekhuhu gurune ba'dun idza lam yakun ing dalem nalikane ora ono idza lam yakun ing dalem nalikane ora ono iku maka ing dalem sertane sira jikalau engkau tidak ada apa siwakun siwak yo fala takruk mongko aja maca sapa sira fala takruk maka jangan membaca sapa sira ketika engkau tidak bawa siwak jangan baca pasal ini. Al-hikayatu al-thalithah wallahu a'lam.